Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Mayun Sizaliati saking kelas 11 kalih absen kula selikur. Tepangaken kula Kofi Sakinatullah saking kelas 11 kali absen 18. Tepangaken nami kula Kamila Naja saking kelas 11 kali absen kula 16. Kula lan kanca-kanca kula saking kelompok 3 badhe ngaturaken video pranatacara perpisahan sekolah. Mugia kasugengan tansah kajiwa kasarira dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahat kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung Bapak Dr. Andes Waras MMPD, ingkang linuwih ing Ilmu lan Budi, Bapak Ibu Guru SMA Negeri Mojoagung, serta kanca-kanca ingkang kula tresnani. Puji syukur kula panjenengan aturaken dumateng Gusti Allah Kang Maha Agung ingkang sampun maringi rahmat saha kasarasan kagem kula panjenengan sedaya. Sahengga kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi kahanan sehat walafiat. Kula minangka pranatacara badhe ngandharaken runtut ranto maning adicara ing dinten menika. Angka sapisan pambuka. Angka kali pengandikan saking Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung. Angka ketiga atur perpisahan saking kelas kalikulas. Angka kaping sekawan atur video kenangan lan angka gangsal panutup. Para rawuh ingkang dahat sinudarsa sampun paripurna kapahing adicara dinten menika. Kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksami mbok pilih kathah lepat kula. Mugi kita saged pinarengan berkah saking Gusti Allah Kang Maha Agung. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kajiwa kasarira dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahat kinurmatan Kepala SMA Negeri Mojoagung Bapak Dr. Andes Waras MMPD, ingkang linuwih ing Ilmi lan Budi, Bapak Ibu Guru SMA Negeri Mojoagung, serta kanca-kanca kula ingkang kula tresnani. Puji syukur kula panjenengan aturaken dumateng Gusti Allah Kang Maha Agung ingkang sampun maringi rahmat saha kasarasan kagem kula panjenengan sedaya. Saengga kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi kahanan sehat walafiat. Kula minangka pranatacara badhe ngandharaken nuntut rantamaning adicara dinten menika. Angka sepisan pembuka. Angka kaping kalih pangandikan saking Kepala SMA Negeri Mojoagung. Angka kaping 3 atur perpisahan saking kelas kali 11. Angka kaping 4 atur video kenangan lan angka kaping gangsal panutup. Para rawuh ingkang dahat sinudarsa sampun paripurna kampahing adicara dinten punika. Kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksami mbok pilih kata lepat kula. Mugi kita saged pinarengan berkah saking Gusti Allah Kang Maha Agung. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia kasugengan tansah kawijo kasarira dumateng kula panjenengan sami. Ingkang dahat kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Mojoagung Bapak
Bapak Dr. Anes Waras MMPD, ingkang linuwi ing Elmi lan Budi, Bapak Ibu Guru SMA Negeri Mojoagung, serta kanca-kanca kula ingkang kula tresnani. Puji syukur kula panjenengan aturaken dumateng Gusti Allah Kang Maha Agung ingkang sampun maringi rahmat saha kasarasen kagem kula lan panjenengan sedaya. Saengga kita sedaya saged makempal wonten ing papan punika kanthi kahanan sehat walafiat. Kula Pranatacara badhe ngandharaken runtut rantamaning adicara ing dinten menika. Kaping setunggal inggih menika pambukaan, kaping kali inggih menika pangandikan saking Kepala SMA Negeri Mojoagung, kaping 3 inggih menika atur perpisahan saking kelas 12, kaping sekawan inggih menika atur video kenangan, kaping gangsal inggih menika panutupan. Para rawuh ingkang dahat sinudarsa, sampun paripurna kempahing adicara ing dinten menika. Kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangaksami mbok pilih lepat atur kata kula. Mugi kita saged pinarengan berkah saking Gusti Allah Maha Agung. Nuhun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.